kabudayan ya kuwi kanthi cara nguri-nguri lan ngurip-urip budaya. Heeh. Eling-eling wayang kuwi jati dirine wong Jawa. Heeh. Wayang kulit kuwi luas kang sarta luwes, Heeh. Ora mung kinarya hiburan, ora mung kinarya entertainment. Heeh. Ning iso ditonton dadi tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Wayang kulit kuwi. Heeh. Mula wayang kuwi tatanane, heeh. Kuwi wayange ditata, nengen ditata ngiwa. Heeh. Kuwi jenenge simpingan. Ha iya, Simpingan tengen karo simpingan kiwa. Heeh, kuwi ya ana filosofine. Enek tengen kuwi antenge angen-angen. Oh iya, Iya, antenge angen-angen. Heeh. Nek kiwa iki hawa. Oh ngono, heeh. Mula awake dhewe apa meneh iki wis rampung anggone nglakoni sasi Ramadan poso sewulan utuh. Iya. Awake dhewe kena kanggo kaca benggala. Oh ngono, Mak. Anggone ngendhalekake nafsu, heeh. Para sarjana sujaning budi, para kiai alim ulama nate paring dawuh, titikane wong poso Ramadan kuwi ketrima apa ora posone kuwi titikane bar sasi Ramadan kuwi tumindake saya becik apa mundhak ala. Weh ngono ya, Mak. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Sing penting anggone awake dhewe ngendhaleni hawa nafsu kudu pinter, kudu wicaksana. Pancen bener kapara nyata kok, Nok. Heeh. Mula perang sing paling abot kuwi dudu perang secara fisik. Heeh. Dudu perang gegempuran. Heeh. Nanging bisa ngalahke awake dhewe, ngalahke nafsune dhewe. Kuwi perang sing paling abot, Nok. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Apa sing dadi dawuh pangandikane Biyung bakal tak gegem kinarya pepakem, Mak. Kembali ke benang merah. Iki bakune seneng-seneng kang sarta amuji syukur. Iki panggilane Mas Vanda karo Mbak Vina ngono wae, Nok. Oh iya, Anggone wis rampung, wis kasembadan netepi gapuraning bebrayan, wis sah secara agama kang sarta negara. Iya. Nderek memuji muga-muga dalam membangun bahtera rumah tangga ke depannya dapat mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Iya. Satemaing tembe mburine bisa pinaringan momongan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra utawa putri. Nek putra dadi putra sing soleh, nek putri dadi putri sing solehah, piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gusti Allah sesembahanku, engkau tulung marah aku, orang kaya rina ampun, kejaba saking Allah Allah. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan mong limang waktu kanggo prasno mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti keliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan mong limang waktu kanggo prasno